Kangkat dulu iki kok Klaten ya awake dhewe kok Klaten sing ngirengke biayi Klaten nek liyane ora usah ono kiri ya ora usah ono kiri ra kanggo reroncenmu lati maleloka tong tong Kartosuro iki kan apik ya cerak kandang menjangan no. Seket po satu sebut satus lah. Oh, Kartosuro. Nggih, Pak, Pak Parto nggih, wong Kartosuro kok. Seketi apa? Rino wengi hamung dadi impen. Aki selawe iki. Puntone pantes diku lehi atus wakil pak dengan nah matur sembahan loh sak niki mawon gen lancar. Nah. Niki tiang pape. Put, aku tadi ra enak put. Kok ketok meneh wong wadon, cacah kadene ndremis. Ora ndremis ya, Mas. Dununge wa ingkang mawa wuhuyo oh siap thank you.
dina biasa ya, Mas. Kok kaya pedes sing dibeleni. Sapa iki mau sing muni? Layon. Iki pa baru, Mas.